Berapa sih loh? Iya ya Allah lalenan bae teme manggung maning. Oh, dari jauh tembe ketemu kono. Teme ketemu maning. Karo siapa je lo? Karo bos tapi sing duwe cinta nada. Kali kian sing ngomong siapa je lo? Sing ngomong Bapak Jai. Alhamdulillah ketemu maning. Masih sehat Bapak Jai? Waras. Waras bojone? Waras. Anake? Alhamdulillah. Mboke? Alhamdulillah. Putune? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ki ngompol-ngompol nah tuan rumah beli. Ngompol-ngompol sampai nggo pempes beli ngomong-ngomong je, Pak. Beli kanggo saya pempes ku. Oh, siapa ngomong-ngomong? Ayo ngomong-ngomong ya harus diganti. Saya juga ganti simpengan kae, Mas. Cak aja ngapa berapa kesepisan mani sih kae. Oh, masih kurang. Tadi masih kurang. Iya, Pak Blok e masih kurang jo gede. Sing kepripe pengene je, Pak. Tas sing enak tumplak-tumplak. Sing tumplak-tumplak jering bongder. Terlapak ngepak jering bongder. Terlapak ngepapak jering bongder. Ada. Yo berarti wis pang balik-balik. Enak. Oh, sampean jogetan mandek. Iya, wis mandek wis enak wis metu kemringet. Ya ya. Sapa sih sing blangpak? Oh, Wenda. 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 Ki bocah edan kae. Iya, si Wenda ki sing blangpak. Sing enak ta wajah iya ngembus. Wenda anak bajirin. Adona alhamdulillahirabbil alamin. Ya, jauh ketemu maning ya. Jauh ketemu maning. Karo wong desa.
Bu. Ki desa apa? Bu desa apa ki, Bu? Karang Majak. Ki jare ibune Karang Majak. Bale wae. Salim Biki Salim. Arane sapa sih, Bu? Salima Salim. Bu Danyu. Bu Danyu. Kaya ning lagu unyu-unyu. Iya alhamdulillah ketemu wapelok ya Bu Yahyu. Tuan rumahnya beli sih. Anak. Ini jero endah. Wak. Karo nang ngenteni tuan rumah, Wak. Nasi be wapelok Wak kaya kenen bae, Wak. Apa je, Wak? Wapelok. Ya priben. Lagi ditinggal rabi, Wak. Wah, jadi alasannya priben lantarane sampe ditinggal rabi ku. Ya ku jare ku lantarane wapelok ku lagi jajagongan kak enak. Iya terus. Baru-baru kak. Wis ana poyan ke bojone ku mangkat je. Iya. Bojone kita tinggal. Nanti tuan rumah ngondi. Nanti. Ngondi pacak. Ngondi kiki anak tuan rumah ngondi kita menang baik. Nanti sih. Nanti tuan rumah. Ya sak meneta. Kau digolek. Tuan rumah cepet temu nang. Iya aja. Pak menang di sini coba pak. Cok. Bang kenalan dikit. Menang baik, jangan ngomong-ngomong. Ini berkemat, Pak. Ini salaman, yo. Ini temen, ya. Alah! Alah, nangki, pacai. Riben. Wis ket, wablok, wis ketemu. Oh, karo Bapak Haja. Ibu Haja. Oh, ibu, Nek. Anak apa, anak pipi, Nek, gue? Iya, terus? Loh? Ibu aja takon Pak Acai. Takone priwe celong. Wablok kuning pipine anak ireng-ireng anak apan nih cari. Oh, bawahan si Jabang lagi bayi kono sampe jawab. Iya, cilik ku Jabang bancet. Oh, alasane priwe sih, Wak? Alasane ku ya mboke, ibu bapane ku lagi ngecet. Oh, orang ngeri kaken. Orang ari kring Jabang bancet kaya mengono, Bu. Oh, iya orang ngeri kaken kono. Orang ngeri kaken. Oh, dikit. Arane siapa sih, Bu? Arane Mbak Ripah. Alhamdulillah, arane Ibu Mbak Ripah. Ibu Mbak Ripah. Sing wadone ta? Ana mbaripa, turipa, aspen, kipen. Wis pokoke masalah berarti tergolong wong boros wari. Arene Ibu sapa? Ari ah iku wong boros. Siripa. Alhamdulillah nang. Apa jewa? Oli sing Ibu Hajat nang. Oli kalungan ta? Bojo. Apa jewa? Ning tangane wablok nang. Oh, selesai. Ngondiki selesai-selesai paduki. Ai durung konon. Patah tokaken iki kamera. Alhamdulillah ki. Wis dupai. Oh, bener. Menang baya. Iya. Ngondiki ja. Tuh. Satu. Dua. Kene ngajeng lakas sih. Iki wah yakin baca enak-enak anak-anak keringet tetok nunggu wablok. Oh keringet hati semut tuh. Alhamdulillah nang si mending wablok yakin wis ketemu karo Bapak Hajat nih. Oh iya bersyukur ketemu Ibu Hajat. Bapak Hajatnya jari laka cicari. Oh Bapak Hajatnya nanti dia keduna konmeni lagi ketemu lok. Nah nanti Bapak Hajatnya nanti Bapak Hajatnya lagi ketemu. Oh Bapak Hajatnya ya Allah ya Karim. Ya Rabbi lah Rabbi lah. Sehat. Ngerain kaya apa pelok sih? Iya. Bapak Hajatnya ganteng talok. Ya Allah, ganteng namun kaya apa pelok, Pak. Waduh. Artis ke tuan rumahnya. Siapa, Pak? Bapak-bapak siapa sih Arane? Rakwad. Galak temen sih, Pak. Bapak Rakwad. Ajak galak-galak Arane. Wahyu, kan enak. Rakyat. Siapa? Wawan. Enak, kena maning. Kena maning tuan rumah. Miki Rakim. Wawan, lembut. Iya wis alhamdulillah. Matur suwun. Matur suwun. Iki alhamdulillah. Ana maning. Ana maning sapa jelok? Tuan rumah lanang. Waduh akeh temen rak. Iya kedurung. Iya kudu rupai sih jadi tak cawuk dikit pri jajengaken. Menang bae selesep. Selesep. Wis. Ya iya terus. Iki tuan rumah lunga. Lah akeh lagi sibuk. Wajahi. Enen. Alhamdulillah wajahi wis ketemu Bapak Ibu Hajat, oh, Bapak Hajat. Iya terus. Yakin nang. Nasi bewa pelok nang ya orang nes bisa nang. Ya wak nang apa jelok? Pabeloknya ditinggal nang bojone. Lantarannya apa sih bisa nang bojone ninggal sampeyanku? Gara-gara raine kayak ini nang. Oh kejadiannya? Iya. Jadi terusnya priben nang kasih lanjutnya? Nah, bisa ngerti raine kalian beli gelem bojone isu nih beli gelem. Oh konon? Iya. Jadi? Jadi apa pelok ditinggal lu ngak aning bojone? Dah.
Yakin temu apa yakin? Jadi, yakin wajah iki serius wajah i. Serius kok nong? Iya. Nang, alhamdulillah. Sekali ngoseh kalau 40 amplop. Waduh, kulane dibagi ini beli loh. Sabar. Sabar. Sabar ngodiki. Ya sabar. Pengen tene mani tuan rumah Bapak Hajati turung. Durung ning ngono. Slesep. Aduh sira ku oli alongan temu silo. Slesep. Wis, emang dagang apa sih? Menang bae wong dagang. Wong dagang melu-meluan bae sih. Keling. Iki wong sapa sih melu-melu kepret kalian kok ki? Iya, aku bos sapa sih ya? Iya. Wis warna blok ditinggal beli paken panuru maning. Oh, jadi pengen dulu ganti maning. Ya pengen dulu ganti maning. Aduh. Pajaki non. Sampai kebayang-bayang bae pajaki. Kebayang karo sapa jelo? Ya kaya sing saiki ya awon ya. Ya Allah, jadi sampean lagi anu-anu jatuh cinta karo wong sakinta. Iya. Ai bocah jelok. Ya bocah wong bocah kene ki wong karang balik. Allah. Tapi iya nang riben. Bocah kula kanang. Ah jadi sampean ku demen tapi bocah laka. Iya mangkat. Bisa aneh ngendi jelok. Ya jare ku wis ngomong iki. Ngondi iki. Areng iya. Sapa ya? Ayo. Ya, apa? Alhamdulillah Ibu Tanyo sehat selalu. Cek. Sehat selalu. Saya terima nikahnya Bu Yaya. Hei, belek. Aduh ke mono-mono. Apa nyaluk lakune? Nyaluk kan wong ketelu. Iya engko wong ketelu wong papa. Iya engko jare kok ngenteni sinen teka. Iya engko kan anak Raden ning omah. Nyoket bareng. Ya kan nang. Iya iya. Bu Yaya miki arep sapa sih? Ibu Tanyo matur suwun Ibu Tanyo. Ayo nang, ini jaluknya kebayang jari sih. Ini jaluknya wong ketelu nak, jaluknya wong ketelu jari noke ting bocah. Apa sih arane? Anggra ini. Lanang arane Anggra ini. Eh, pada kumpul kan mene kalau perlu kayu mene. Kange osi si noman. Aye. Alhamdulillah Bapak Ajat. Ayo semena. Joget hep. Joget every man. Mana mana ka? Kok ngegay gayol. Aje. Sejen. Apa kuarani? Tukang shooting. Ayah Afe, Afe. Dari sawiti ya nok nasi dewa belok ya abu kebayang ning mata Bapak jadi buat teman tersolong. Ini panitianya kamu jangan lupa.
Rasane wae. Kepripen? Dadi wong ora duwe. Ya. Lawas jamane mekaya. Baik jalan, baik jalan, baik jalan. Ya Allah. Sing sabar, Bas. Baik jalan. Mengkene temen rasane. Ya Allah. Mekaya lawas tahun-tahunan wae. Wis tahun-tahunan ngumpuli anak lawan rabi iki, tapi langkah bae nggo makani anak wae. Langka. Primen carane wa, primen carane ya wis ki sampean budak ki resepi atine dhewe. Iya wa. Anake wis setahun ya. Wa, nun dilawani kita molah megawe tani. Iya, molah macul. Macul lakon. Beburu ning tangga-tangga wa. Ya. Tapi apa hasilnya wa? Hasilnya laka. Hasilnya laka wa. Sampai anak lan rabi. Rabi kita dua bocah cilik wa. Dua bocah cilik. Dua bocah cilik ya Allah. Anak setahun. Wis umur setahun wa. Setahun. Ya Allah. Pime solusine wa. Ewa. Ayak kenen baik ha. Pime wa. Sampai ku lagi pelik-pelik ku rezekinya ku angel. Iya wa. Ekonomi nak ku angel. Pime wa. Siraku si bocok si kuti. Rabi ini kita pun lagi ngomong bocah. Rabi ini dupi bihaja. Aduh. Gaya kene nasib wong ora duwe. Ya Allah. Rabi berarti lagi ngomong anak. Rabi lagi ngomong anak. Tapi apa hasilnya kita wa? Laka hasilnya. Laka hasilnya mola tani megawe dengan didirawani. Kuli anak becak anak keding wa. Bisa kafe jumpa nih pegawai ning tani wa. Pegawai ning tani. Tapi tulung wa. Mepripen. Tulung anak kita wa. Wa pelok oh. Jaluk solusi deh wa pelok. Jaluk solusi deh. Ih, mengkenen baik. Ime wa. Cira ku yakin. Pegawai ku apa baik. Iya wa. Sebenernya ku sing bener mepripen. Kau sampe ke. Sing bener kita pengen. Uribu pengen kayak batur. Pengen kayak batur-batur. Pengen kayak bature. Motor. Dua motor. Mobil. Dua mobil. Dua sawah. Dua uma apik wa. Dua apik. Tapi apa daya kita ne wa. Sampai orang angkok. Dadi wong lanang ya Allah. Sampai rabi nyewot bae pegaweane wa. Rabi nyewot bae. Nyewot bae wa. Wis bagen nang. Wis bagen. Maka wong watur mengkonon bagen. Jelos bae. Anak ma anak, kok pepi ada rezeki nih? Rezeki nih waktu lu wa. Anak ada rezeki nih, tak batu di karawa penok. Bagawe bareng. Rabi kita, iya. Lagi ngomong bocah-bocah ki turu anak ning umbang. Wis pada mangan durung. Durung mangan, bu suaya wene. Ya Allah. Kita nih megawe tuh durung oli apa-apa wa. Durung oli apa-apa. Durung oli apa-apa ya Allah. Bapak aja. Maka anak gede cilik bakale gede bakale jaluk sunat beli wa. Jaluk sunat. Bakale jaluk sunat beli gede. Iya bu. Ya, Mas Edi. Apa daya kita wa? Iya sabar. Bocahku jaluk sunat. Iya umpamane wis gede usianya beli wa. Membutuhkan biaya beli. Ya butuh biaya pirang-pirang. Iya wa. Kalau tidak kerencanaan aku menekar belak jaluk solusi.
jaluk sulit sikirane kita bisa ngerubah nasib kita wa. Sikirane gelem beli lamun aku ngomong pengin tadi sisi anakku terjamin. Bime, Mas Edi, Kang Mas Edi. Iya non. Bojone. Bojone kita wa. Iya non. Awas pacaran. Permisi Bu, permisi. Awas iki ya. Sana bu anak-anak ya Allah. No. Iya Pak, iya ku bojone. Pamburan kita no. Ari Kang Mas iku digoleti Kang mau nang endi? Kita nek ku cari dewek malagi usaha. Nah, usaha. Lagi megawe. Lagi usaha. Lagi usaha. Oli duit tak beli. Dunok ngampura. Burung oli. Mama seku mekaya burung oli duit caperak-perak kak. Ya Allah, mangket sing esuk beli oli sing duit. Sing esuk no. Magang macul ing larangan beli oli. Senoke sabar ya. Terus ki anake pandi empani apa? Lepas. Sabar. Nih. Kon jaluk tulung-tulung ning wong kene. Ku anake nangis pengin tuku susu. Jaluk ning Kang Rabu. Dik, susu anake wis dene waplok kaya anak. Emong susune waplok mambune as. Pime nok. Wis bakin. Ya wis keke Kang Mas. Pime. Ari kaya kita, dudu moni kita, nuntut-nuntut. Iya. Ya waplok. Nggih, iya. Masa urung mata tangga pang kaya kene terus, ya, Kang Mas. Anak selek mana selek gede. Iya. Ya iya bener nih. Iya ningan waplok, Kang Melas ya, Kang. Kang Melas. Anak kudu diempani. Iya. Gede setitik kudu sekolah. Ya, iya bener. Gede setitik maning kudu disunati. Poli kepriben piye solusine, wa? Lamona Kang Mas yang megawe ini kaya kinen terus. Arep sampai kapan bisa kaya kanca batur. Iya ngkona. Bisa kegawean. Pengen berubah nasibnya. Iya nih. Pengen berubah nasibnya, pengen kaya batur. Iya. Pengen kaya batur. Iya wah. Iya pengen lebaran sing baru konang. Iya wah. Kepiben Kang Mas. Lamona kita ya arep mangkat ning luar negeri. Ih. Jaman sakti ya kan mangkat. Bakakuan keputusannya senok. Kakang iya. Publing larang. Sing penting kanggo nyumponi rumah tanggane kita wong loro. Ibu cah masih cilik iya. Nok. Kita tujuannya mangketing luar negeri. Iya. Kanggo besuk anaknya kita. Iya nok. Oh besuk anaknya kita kok nong. Ibu cah kan meleleh di banyak. Iya wis aja nong. Aja kenua. Ibu cah meleleh di kita. Nok sing sabar. Melas bu cah sing esuk urung mangan dipentungi baik kenua pelok. Apa bener kuen keputusannya senok arpan mangketing luar negeri. Jenok anak agar jenok doyan beli di anaknya. Agar. Agar. Iya kucah cilik. Anaknya masih bayi wah beli doyan agar buat ngisinya mencret. Oh ya iya bener. Anak maning bayi. Ya wis Kang Mas. Iya. Jadi kan kita harap pamitan. Keputusannya senok wis bulat arpan mangkat ting luar negeri. Iya Kang Mas. Iya kita wis. Kepengen kaya kanca batu. Kepengen. Kita kepengen. Ya katerajat ya Kang Mas. Aja dianggap sebelah mata. Iya aja nangis no. Bapak Yu. Yen bener rumah tangga mangan saben dina anak. Iya. Iya wis, yen bener keputusannya senok arepan mangkat kerja demi tanggung jawab keluarga ning omah. Kakang rela ditinggal nok ayu. Temenan. Kakang mong-mong bocah senok kerja ning kana sing bener supaya oleh majikan sing eman ya nok. Ya wis Kang Mas. Kita titip bocah Kang Mas. Iya nok ayu. Hati-hati ning dalan ya nok. Kita nening rumah arepan ngomong bocah. Tapi kita yang jaluk janji Kang Mas. Imeno. Kapan pira kita yang mangkat ning luar. Tolong aja sampai kegoda Kang Mas. Ya. Wis pasti kakang janjine beli bakar goroan. Kakang tet ngomong bocah arep tak openi. Kita yang carane ya, mangan bu orang mangan arep tak openi ya, bocah. Ya. Bocah betul. Senok ningkana sing tenang nyambut gawe garing. Supaya oleh majikan sing eman. Sing eman sing boral. Iya wis Kang Mas. Wis jagate wis suwe. Kita iya, arep pamitan iya. Kita arep pang mangkat ning luar negeri. Jaluk ridone karo iya mudah-mudahan nok. Moga-moga kita oleh majikan sing tegel ngalahkan anak tegel. Tegel beli tegel gini wah. Resikone wong rumah tangga iya. Masa arep saban dina pengnyegerna wong lanang iya kono megawe lah kepegawean oh, ya, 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 ya.
lebih garing. Duh udan. Iya laka udan. Kita titip anaknya kita. Goblok, kau nitip. Iya bari lakinya kita ya waya. Goblok tak. Kita yang arep mangkat ning luar. Iya. Didongakaken wa supaya kita kau balik oli duit aku. Amin. Supaya kita sukses. Amin. Bakal kita sukses anaknya gede. Amin. Sunat arep nangga buruk. Amin. Buruknya siapa? Ya buruknya bos Tabin. Cinta Nada. Iya wa. Wong cewek. Iya. Ya temenan. Iya wis. Bismillahirrahmanirrahim. Ya wis Kang Mas. Iya toh. Sekian kita yang arep pamit. Pan pamit. Ibu Ajat, kita arep pamit sangoni ning luar negeri Bu Ajat. Anep Ibu Ajat. Hati-hati di dalam jalan. Kenya lo sangoni. Ibu Taripa. Aduh. Monggo Kang Mas. Nah, sampai kita kekawa-kawa ageri. Hati-hati nok di dalam. Inggi Kang Mas. Siap. Wah. Nun. Kita bakalnya pinter beli ngurus anak. Sirane. Sedangkan wong lanang, wong wadon keputusannya wis bulat mangkat kerja ning luar negeri, wah. Tegel pisan yakin nemu isung. Wah. Nun. Kian titip bocah. Titip bocah. Kita neku rasa-rasa wong wadon lunga kita neku kelingan karo pacar kuta sing bengen, wah. Sing bengen. Mbu wis dhe bojo mbu gurung saikine wa. Ana iso Allah wa pelok teko. Bakal wis dhe bojo arep antek tunggu randane wa. Temenan. Iya wa. Mesi anak. Yen titip anake kita. Titip. Tadi wa pelok kono. Titip ning wa pelok. Ya wis. Diopone sing bener ya wa. Panen disiran iku nik pose. Kita nore panggoleti pacar kita sing bengen wa. Panggoleti sing wa sing sae sing bengen. Iya wa. Paling melas. Bukan durung dua bojo, durung dua rabi. Wah. Semoga anaknya kita gede besok jadi wong sing berguna ya wak. Amin. Semoga sukses. Wong demen kelingan baik. Sayang wis anak sing duwe. Tenan, kapan bayen nok rangane? Ya Allah nok, ana ningen di nok. Koleksi kakang sekian gentenis nok. Iya. Sumpah mati demi Tuhan, cinta nebi bakal ilah. Rasa pegangan tenang, tunggu kapan randane. Nok wong ayo, sekian kabar senok keprimenok. Ya moga-moga awak senok bener. Kakang ngenteni, ngenteni senok nikene nol. Bapak Ajat itu apa? Aku Mama Ajat, kanggo Kang Prabu. Semoga terhibur selalu. Diopen ya anaknya kita ya wa. Napa ati beli demen wong sejen cintane suci beli bisa lale cintane kakang ora kelalen no. Ora kelalen ora bakal kelalen lupakan mas kelingan no wong ayu kakang pegel ngenteni sunat jana siram wis duwe lagi sumpah mati demi Tuhan sayang cintane bli bakal ilang rasa pegel ngentenane alah tak tunggu titip anaknya kita ya wa. Iya. Kita narepan megawe wa. Narepan megawe. Pan megawe kita niku narepan megawe nggo ngembani anaknya kita wa. Ya wis kok kene ba kita narepan ngono dikis sedelat. Iya wis diopene diturukaken wa. Diturukaken dikis sedelat. Iya wa. Nok.
Assalamualaikum. Wis manarikane mancing disit, openi anake. No. Lawas jamane ora ketemu. Iya Kang Mas. Sirane wis duwe laki ta. Kita wis randa Kang Mas. Oh, kaberan temen sirane randa. Kang Mas wis duda ta. Kitane duda kaberan. Temenan beli Kang Mas. Temenan kitane duda. Temenan duda. Kitane duda wis duwe anak siji sirane nrimo ta beli? Nrimo Mas. Emangnya wis beli duwe rabi maning Kang Mas? Beli, kitane ku duda asli. Ora gorowan Kang Mas. Ora gorowan. Aja goro Kang Mas. Ora, Kakang ora gorowan. Dua anak pira Kang Mas? Dua anak siji, senoknya wis dua anak tak durung. Kula? Iya. Kula durung dua anak. Durung dua anak. Gelem beli lamun balen karo kita. Alah! Isinnya, bu jawabnya priben bu. Aja. Gelem tak beli. Gelem tak beli bu. Oh, yari wong lorong. Iya duda tapi isi anak rabine bu. Lebih bodoh bisa. Duda tapi isi anak rabine. Kita ne duda. Duda kita Kang duda. Mas, temenan ya Kang Mas ya. Temenan, kita ne duda. Duda ya Mas. Senoknya nerima tau beli. Nerima Kang Bahkan Mas. Bahkan nerima kita ne aju pada kawin. Aja. Kawinan. Pada nikah. Nikah. Kabaran kita ne duda lah kasih ngelarang, iya. Lah kasih ngalang-ngalangi. Kita ku Mas, singawit kana Mas, singawit kidul ngoleti Kang iya. Mas Edi, kuis duda tak durung. Pantesan kabaran kita ne ku kelingan baik karo senok. Iya tak Kang Mas. Singawit benengen sampai saiki. Iya. Sampai kakaknya duda kita ku kelingan. Kacamatanya dinggo disit tau Kang Mas. Idi. Supaya gagah. Kita ora biasa nganggo kacamata. Supaya ganteng. Aja aku kaya itu ambil cak. Denggone engko bae. Denggone kapan? Engko bari kita ne wis nikahan wis kawinan. Iya wis. Dungdang lebene disit ya Kang Mas. Wis kawinane aja nih kan kawinane. Eben ora pada weruh. Sing penting tak kita wong loro kawin. Makan bahagia wong loro. Buka lembaran iya. Baru kita karo iya, senok. Mas. Iya Mas. Gelem tak beli. Gelem Kang Mas. Enak ya. Bojone loro. Ya wis ari gelem senoken terima karo kita. Terima Kang Mas asal sampeyane wis beli duwe rabi, lengowan, dudaan. Kita duda asli. Moro iya. Duda. Ya wis nok ayu. Kita duda asli, yen bener senoken terima kelawan dirine kakang wis duwe anak siji. Terima Kang Mas, kula ya, terima baik. Ya wis arin terima ayo. Duda. Ayo kita Kang Mas. Duda asli. Kita kawinan ya Mas ya. Kita kawinan ayo. Ayo Mas. Kita membuka kawinan, lembaran mas. Baru. Ya Mas. Gandengan dong Mas. Iya. Supaya kaya temenan pacaran. Kita nikahan mas. Dulu ya no. Iya. Kawinan. Hari demi hari, minggu berganti bulan, bulan diganti tahun. Ganti tahunnya lah. Setelah sekian lama dan 3 tahun kemudian, inilah dari istri pertama, iya. Mas Edi. Edi kan. Kawinan mani. Setelah datang dari luar negeri, Walubi. Yang sekian lamanya mengetahui sosok Mas Edi yang sebenarnya. Iya. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wapelong. Nun. Wah. Nun. Ya Allah ya Karim. Aduh. Aduh kena emik nok. Ya Allah. Sehat tawa. Alhamdulillah wapelong sehat. Alhamdulillah. Anaknya pada apa sehat? Alhamdulillah kita waras sehat. Sehat sih gini. Berkah barokah kita ngawat duit sakoper wak. Alhamdulillah. Iya. Ya Allah sehat tawa anaknya kita sehat tawa. Anaknya kita. Wak. Ya. Kang Mas Edi ngendi wak? Kang Mas Edi. Iya. Kang Mas Edi lagi di sawah. Nang sawah. Iya. Kita man sawah laka. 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 Wis kalo itu larangan. Ning larangan? Iya. Ning kakange? Ya bokat. Laka maning no. Ning barang balik. Barang balik? Anak beli. Apa nih maning kene wang? Ya kok bokat, kan ini like. Belum megawe. Laka maning wang? Laka maning apa sih? Wah. Non. Ada ditakoni ke madepe meni. Ya. Beli kangen tak kita sing luar negeri kini? Ya kangen, ya Allah kangen. Ya Allah. Wah. Ya, ya Allah. Kang Mas Edi di. Kang Mas Edi, nok, aja kaget ya nok. Ya kenang apa? Kang Mas Edi nok. Iya. Mas kawinan mana jenok? Ya Allah. Aduh. Kapan mak? Wah. Kon dikit. Bener, sing bener. Brutune kenang watu. Iya beli. Iya. Memang. Iya beli Kang Mas Edi wis kawin maning. Iya wis kawinan maning. Terus ewa peloknya ngerti wadone. Ya ngerti. Umay ngerti wak. Umay karang balik. Tegel temen ngono wak. Kita megah wis kaya nganjuk luar negeri. Udah nang nafsuan Bojo Edi. Kawin balik sih Mas Edi kawin maning. Iya no. Ayo wa saiki diantarake ning omahe Mas Edi. Mas Edi. Rikane weru beli. Weru. Wadone weru beli. Weru. Pan mana siap durung? Iya. Siap. Ya kita siap. Ayo. Tekater kono. Iya. Ayo nak kemana nak? Tekater Mas iya. Edi. Ayo wa kita arep weru Kang Mas Edi. Ya sabar jenok kok tak tukaken ya beloki. Mas Edi. Mas Edi yang dinang, nonak, anak, ih, Mas Edi? Iya, Nok Ayu. Rasa seneng bunga, kula. Seneng setelah kita menikah ya, Nok. Iya, Kang Mas. Seneng pisan, kula kuis. Kakange. Kelakon karo sampeyan, Kang Mas. Iya, Edi. Nok Ayu. Alhamdulillah wis kelakon. Kakange juga merasa bahagia. Alhamdulillah. Ngerasa seneng. Iya Kang Mas. Apa senoknya juga ngerasa bahagia? Bahagia pisan Kang Mas. Merasa bunga. Bahagia. Terima kasih. Enak ya. Sun. Temenan baik. Anak itu urusi ora. Gua pelok. Eh ya nak. Nok. Kang Endi. Yang Endi ku tidak mani. Senoknya kan wis terima. Iya wis terima. Wis terima kakang dua anak. Terima bisa. Bakal ngopeni anaknya kakang. Iya. Sing cilik semaya gede. Iya. Lamon anak apa bapak senoknya bakal terima. Terima Kang Mas. Iya wis tadi senok bakal terima. Iya. Terima apa anaknya Kang Mas Edi. Sebelah. Iya Nok Ayu. Iya. Iya Kang Mas. Wah kita ya tanganin bro. Mulaku seneng pisan. Wis kelakon karo sampeyan Kang Mas. Iya. Wong lorong buka lembaran baru, Mas, ya. Usaha bareng-bareng. Usaha bareng-bareng. Apa maning saiki kakange wis sukses ya Nok? Iya Kang Mas. Wis ganteng, wis gagah sakian mah. Kang iya, Mas Edi. Idi, wadone sabak ya Kang Mas. Buka Kang ora paham. Wis sukses tak kan? Ayo. Sampeyan sabak Nok. Punten. Punten, iya.
Bukan sampean pengen beru, iya. Kita sapa, iya. Kita rabine Kang Mas Edi. Rabine Kang Mas Edi? Ngaku-ngaku. Iya. Ngaku nek kubut, ngaku nek duda. Duda, bener anak siji. Duda, bener duda. Duda, ngaku nek duda. Ngaku nek duda. Beli dua rabi anaknya siji, cuma siji lanang. Paris, anaknya siji arane Paris. Coba iya. Dijelaskan Kang Mas Edi. No. Waduh, rangda. Emang jen rabine kakang. Waktu senok makan kerja kakangnya kesepian. Ning umah kesepian ngopeni bocah. Tapi terpaksa kakangnya kawin maning no. Terus kasma Kang Mas beli melas karo kita Kang Mas. Ya aslinya kukitane melas karo senok. Kelingan beli janji bengir Kang Mas. Kakang kelingan no kayu. Kita janji mangkat ning luar negeri Kang. Iya, rong tahun dhewek ya no. Jare sampean arep ngopeni bocah. Bocah ini wae. Supaya bocah bisa kita ngasep bisa sukses. Sing wis aja no bocah nangis. Tapi kenang apakah masih kawin maning? Soalnya kakangnya laris no kakangnya laris. Kayak artis. Ya Allah. Ya wis no. Apa sing diarani coba? Kita nek kawin maning senoke nrimo ta beli. Jujur Kang Mas, iya. Wong wadone siapa sih gelem dia? Seandainya Kang Mas arep milih kita apa anak kita? Iya. Seandainya Kang Mas milih bojone mewah, iya. Terus mending kita jaluk pisah Kang Mas. Aja no. Emang kita mau diwayu Kang Mas, anak masih melas ning senok. Emang kita milih anak bahkan. Daripada kita pisahan masih mending kita balenan no. Bagian dak tinggal rabin nome kita. Kang masih gelem janji bakal. Kakang janji. Ya Allah. Pangapura no. Terima kasih. Ya Allah ibu hati. Matur suwun ibu haji. Cekelan buat gue susu nih wapun. Pimpin no karo rumah tanggane kita no. Ora tahan durasani. Kakang rasa salah no. Masih mending putus. Aja. Cerita. Wapelok tolong anak kita wak. Bagian tak pekat rabi nome kita rumah asal sedok ke gelembalin maning no. Wis pasti rudu. Wah. Kurang sabar sepira kita wapelok. Kita gelem anuki keluar. Ingin sampai bener sayang. Sayang kita deh no. Aja kawin. Ampura singake, ampura singake, nong kayu. Pilih salah siji, sing pasti. Wah, pangan di. Rasaku ingin cinta dibagi. Sing sabar, nong kayu. Bukan wis nasibnya rumah tangga kita. Kita yang bukan wis kudu kita yang penting tadi rakyat. Ampura mbak, ya Allah meliwar. Duduk salah sampai lah. Kita gue beli uang. Emang salah kita. Pancen lanangnya kita. Mas Edi dua rapi mbak. Pirang-pirang. Si sabar dong. Berbani. Kakak ngerasa salah uang ayo. Kadang bisa. Rusak ning turunan. Jaluk ampuran deh gue. Ya tak ampur. Sampai beli salah. Bekas majikan, gue bekas majikan. Ingin sampai melangsini kulai. Melas, dokit pasti melas. Aja soka nyakiti hati. Cinta segitiga. Matur duit, kagak bekas majikan. Masih yang tersing paling hebat. Anak wanita
Nok. Iya Kang Mus. Jaluk ampura kakak ngenok. Iya wis Kang Mus. Wis bokat kudune nasibeng kita Kang Mus. Mbak, kulang jaluk ampura sampeyan. Kudu salahin sampeyan Mbak. Kulang kubeli wa keprime wa rumah tanggane kita wa jaluk tulung wa jaluk purane kula sirane gelem paling gelem beli sina baga kita ku bakar rabine kita dibaleni gelem kita niku gelem rujuk mani wa wis tudaan terima ta beli urusane rabine kita wa kita ku pengine balenan maning wa ayo wis tangi wis kaya kenen baik ngono ya mbak ya duduk salai sampai ya. Iya. Eh sampean beli weru Kang Mas Edi wis beli weru Pak. Ampura ya. Kenapa apa sampean? Ngaku nek ampun kakange hilap karena kakang ditinggal bocah cilik ditinggal kerja. Sampean goroh Kang Mas. Nang apa sampean nyakiti atine kula Kang Mas? Pangampura ning seno juga ning pojok sing dingin kula jaluk ampura. Lamun kita ne balenan maning gelem ta beli. Ya wis Kang Mas. Iya. Kula wis ikhlas rela akan sampean balikan maning karo rabine. Iya. Asal sampean janji aja nyakiti maning. Wis pasti rabine sampean. Iya. Semono uga kakang jaluk ampura kelawan seno. Wis cukup kula sing sakit hati Kang Mas. Iya. Bokat selawase kakang karo seno nyakiti. Kula sing ngalah Kang Mas. Kakang jaluk ampura sing akeh. Kita arepan balen maning karo rabine kita. Iya wa. Tapi, galak temen siwa. Janji Kang Mas. Galak temen siwa. Lamun balenan maning aja nyakiti maning Kang Mas. Anaknya siapa wa? Ya wisno. Senoke gelem tak beli rujuk maning karo kakang senajana kakang wis nyakiti atine seno. Kita masih lara hati. Wis bagen kita pisahan baik. Aja kaya konon kakang ngerasa salah. Kakang ngerasa salah nyakiti hati de nok. Selawase senok kerja ning luar negeri kakang ning rumah hilap. Sampai ingkar janji lawan senok. Kita wis terlanjur kecewa kan. Kita mangkat ning luar negeri demi nyiput keluarga. Iya. Nyatane Kang Mas mungkin. Iya nanti. Terus kepime keputusannya senok wa, tolong anak kita wa. Kita arep balik baik Kang Mas. Arep balik ning endi? Kita arep balik ning wong tuane kita Kang. No. Kali kakang arep mendinok, kakang pengin ngurus anak bareng-bareng nok. Anak-anak tak gawa. Anaknya arep tak gawa Kang Mas. Nok. Arep tak gede kan. Tegel tak ninggalakan kita nok. Anak wis gede. Di sekolah tidak balik tujuannya kepengin nyenengkan anak laki berarti keputusannya senok mong balen maning balik laki ini wis kawinan maning balen maning masih lara hati wak senok beri melas kalau bapak ini wis balen baik balik balen maning disini kok nyongok kakang rasa salah no, ayo. Kakang janji orang pan ngulangi perbuatan kia bani. Aja janji be. Ora wa, ora. Wis tua, wis tua. Kakang ngati sifatnya para pe orang yang boleh orang. Wis tua, wis tua orang payu. Kula ikhlas akan no. Sampeyan balen maning. Ampura sifat. Karo rabine. Kula ikhlas. Ya, sampeyan no, balen maning karo rabine. Gelem ta beli. Kula simpan lunga ya Kang Mas ya. Ya wis no, ampura no. Janji Kang Mas aja nyakiti rabine ya. Maning ya Kang Mas ya. Ora panggulangi maning perbuatan sing kaya kiye no. Jaluk ampurane kula mbak sing pada padat. Ya wis no, Kang Mas. Iya. Hati-hati ning dalan aja gulai wong lanang maning. Ya wis no. Ya wis kita wong loro
membuka lembaran baru kanggo ngopeni anake kita. Anake kita wong loro diopeni digedhekaken bareng-bareng supaya menjadi anak yang berguna. Amin. Menjadi anak yang soleh. Amin. Tapi Kang Mas janji ya. Kita janji. Ora bakal ngulang iman ini. Ora. Demikian. Ya wis ayo. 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 Ayo